Karo wonten ing pinaraan kursi gading dampar kencana kairing ban percekawati ban sepet madu manjing kedaton kedatu loyo biyu Kono
gempur segara wito kang lumebeng jroning kedaton Braja Denta ingkang manjing sangar pamelengya sanggar pamuja bronto tanpa bujana nanging kendel wonten ing panti busana panti papan busana pengageman lukar busana keprabon ngagem busana kapanditan kabrah manah kana nuwun lan dewa mugi kali sing sambikala sareng sampun manjing piyambaking medal Jawi nanging ganti kang kinocapaken tamtama njaba ingkang lumadhar kapang-kapangan dhateng rega mukul bendhe sekar drima tinabuh ka sigar-sigar kenong si pitak tinabuh kaya kecap jawa grinjenging kendali pangriking turangga jeblosing selak gladaking kereta surang tasih keplok kaya bedhoyo watak wong karang perdesan ora tau mambu ganda Sendhawa sareng mambet gandane Sendhawa rebut polahe ribute wong polahe kok gabah den interi persasat walang beras den tembari bodo yang saling ayo golong-golong etan ngono teko yo golong-golong bandara upaya kawula upaya bandara ribute wong polahe nganti kaya dening ancak sarupa ancak walang sarupa duk kaya dening walang beras ingkang tinempuh duk pating semepyur pating semburat pindha watu ingkang tumaming madyaning raranggon kang wetaning kali mencolot kulaning kali nganti kaya dening sela bekiti sela pengaraning watu bekiti semut nganti kaya dening semut gramang ingkang entu wonten sela-selaning watu kocap sinten ingkang medal wonten ing Jawining Peseban Kadipaten Glagah tinulu mriku Raden Haryo Braja Langatan ingkang lingarak paman Braja Musti manjing wonten ing Perseban Jaba silih ungkih ndadosaken Giyo Kadipaten Glagah tinulu
berkawan dan sanojo. Kurang ajar, kurang ajar, kurang ajar. Ndolek apik dong-dongane oleh loro Adi. Aku dilelarak lawan panjenengane Kakang Brojo Musti. Ngono jarene kondone iso dadi dulur tuwa. Pamane kok aku iki luput, monggo keluput aku iko apa? Loh, mangke rumiyin Kakang sampeyan dilelarak Kakang Brojo Musti. Kanan para nek tak kongkon ana njaba. Aku sing mlebu menyang pagelaran Glagah Tinulu-Kulu. Aku matur, aku kondo kanthi sopan, kanthi becik rumangsaku iku ngono. Mergo aku lawan kanan para iki diutus kelawan Kanjeng Bibi. Rimbi iku kono diaturi menyang Pringgondani bareng reruntung kelawan kanan para. Loh, dadak kono mendho atine gak kepenak atine, bentak-bentak wong aku iki dikongkon diutus. Wis saiki para kelawan pun Kakang iki bela sapa? Menawi ingkang rayi mboten bela sinten-sinten, ingkang leres ingkang kula bela. Lho la iya Bibi Rimbi iku rumangsaku bener. Wong aku iki dikongkon, wong aku diutus. Nek pancen ora gelem ora kersa iku aja kondo aku. Aja kondo pun Kakang iki. Lah ya matur dhewe menyang Paman Sena menyang Bibi Rimbi ngono. Ngono atine gendro-gendro kepengin dadi ratu. Monggo si Brojo Dento iku dadi ratu. Ratu sing cendhala kowe diapurane ngene. Aku gak nrimakno, Mas aku dulur tuwek. Karo begecil Brojo mesti aku deret-deret metu iki, Mang. Delokno kono iku. Kudu aku males ila dialah. Nae ngaten kula iki labet labuh kelawan panjenengan peran. Lah nek pancen kaya mangono diniati ya ora digawe pati. Nggih nek perlu dipun damel pati. Nek pancen bener kaya mengkono, ae dipapak ae. Dadekno bebangan nek wis setengah mati kok diaturno menyang resane Kakang Brojo Dento. Lah kok ngoten. Lah kaya apa sing gawe wiwiran kuwi jarene? Ila dialah menika terus mekaten nyemanggaaken kersa. Wah, keparep diurut tuwek diapurane ngene iku.
bertarung Gurnang nanang cipta Indra Brahma Raja Uping geni bondo alatan kurang ajar peran panjenengan menika kula ajeni kula damel sepuh kula sepuhaken panjenengan menika ganto sing tiyang sepuh kula lajeng kula panjenengan larak panjenengan eret-eret menika jajilanat karo kon ngerti kon muni ngono iku sakjane kliru kang dadi terka utawa tandha buktine kon gelem diutus kelawan kananing Kanjeng Bibi utus Kanjeng Bibi rimbu terang kon iki bela Gatotkaca wis kon aja kathik basa-basa krama inggil mengkono tak dulu saka gariting netra kering werdaya kuku sing peseliran kon iki karo iki begecil bener dawuh ngantikaning Kakang Brajadenta wong sing kaya dapurmu ngene iki gak patut didadekno dulur aku gak duwe rumangsa gak duwe dulur awakmu gak duwe adik aku kela dalah lamun kaya mangkono Kakang ya tak jabel basa-basaku perkara luput benere apa jare tapi terang panjenengane Kakang iki salah apa kang dadi keluputane Kakang Brajamusti aku rika larak sak penak-penake kaya dudu adik rika aku iku wani aku karo rika iki wani aja dangit gak wani ngono ning ngono kon iki bela karo pringgondane aku gak bela tapi aku diutus mosok gak ngerti wong dikongkon karo panjenengane wong tuwa salah luput iku kudu aku iki teko lah sampean perkara teko nyang pringgondane ora iku aku wis ngaturno dawuh ngandikaning Kanjeng Bibi lan Paman Bratasena iku kok sak enak-enake dhewe kenek diarani wong gentong umos rika iki gak pantes rika iki dadi dulur tuwek ya pancen kaya mangkono Adi wong dulur kaya dapurane ngono kuwi sing arani dhisik jarene ora dulur-duluran ila dalah apa bamu kon ngucap sak keco-keco karo aku wani kon karo Brajamusti sing tak wedeni apa rika Kakang ila dalah nek pancen kaya mangkono ngrumangsane aku ya ora luput bener kok anggo dhewe wis perkara ngene koreking jana leburing jati ngapara kurang percaya ambek guguk mutawaten dataken ya Brajamusti nek gak lampus sekaruan iki wah durung kapara tak ladeni kananmu Kakang Brajamusti
asmoneng driya wong anom gayuh lelunge sinapa jalma kaya wong kanjingan kananing Kakang Brajamusti. Adi, nek pancen kene loro kudu siji. Aja nganti ketelari kanane pun Kakang kan jeneng woro. Ayo karepku diajoni bareng dalap lenaning kaya wo. Dalep lenane kaya wo. Menawi saking pamangkih kula Kakang Brajamusti niku mriki mboten agem-agem kemrunggi. Paribasaning panjenengan ingkang dedepi la mangke kula alap lenane kula gebake kali godo. Togok. Wonten ngadhawuh nimbali dhateng ingkang abdipun Ceca Tenggara nun. Kon biasae iku nek ana bendaramu Bandhawa ngayuda iku mesti ndongakno. Kon kok gak ndongakno? Wah. Jane ngoten kula nggih ndongakaken. Tapi kula niki wedi ngoten. Apa? Wedi. Kula niki nek ndara perang niku enten tandha menang kalih kalah ndara. Nek menang kaya apa? Nek kalah kaya apa? Nek menang niku tandhane mesti kula niki napa niku kumat ayan kula goblok duwe loro ayan bareng ngono nggih kathik nggih kurangan niku gawan tur malih ndika mboten kandha nek niki wau antun Pancakara tapi kon lak ngerti nek aku dilarok nggih kon melok bala kono apa bala kene nggih daya niku bendara kula wong kula niki pun kadung diarani Tedak Braham momong turuning dasa mungka sak pituruge niki kula lan nek Dimar niku momong Tedak Sumara Becing Madu Bathara Wisnu sak piturute ya bener lamun kaya mangkono Adi tak dedepane malih penyanane Kakang yo alapen lenane gebaken kelawan limpung utawa Gadapara menawi ngaten kasinggihan peran. Oh yo. Siaga tata kalih perkawis menika. Dening ingkang ndedepi Rineka Daya kelawan panjenenganing Brajalangatan ingkang adu arep bebasan. Nanging langgam boten beta pusaka. Kang Rayi Ragil Braja Mikalpa ngagem pusaka sinebataken gada gelas asmaning. Rampak sesarengan maju bareng dedepi Kang Raka Sang Harya Brajamusti wonten ing Tlagan Beyu.
jebreting kulit to sing dalu kekalih menika persasat kinarya sepak raga kanani datang angsal ungap dagur pelingane dawah rumah kabuncang dawah ing Buntala saknalika sumyung-sumyung napsune sampun rineka daya kelawan jalma kalih menawi Kang Raka Brajamusti menika dedeh bandingipun mila ingkang andon Pancakara menika Kang Raka Brajalangatan Braja Mikalpa ngasta bindi sinebataken gada gelas dasar gaman tapak pandhe tapak tesing gawe panding dewa taksih menangi gawening yang Brahma Kendali tedas mati ora ya mati jaba menangsa kang punjul kanan sareng gebyur ing pelagan gada den obataken medhet nganti kaya kitiran anggening ayuda Brajamusti mengsah kelawan Brajalangatan dipun alap lenane kelawan Braja Mikalpa lenane Kang Raka Brajamusti gebak kelawan gada gelas ngantos ambayuk kapidara kananing